codhaipun Kanjeng Hyang Anoman. Eyang prayoginipun monggo kalenggan samangke hanewiti mangsak semedi nyadong turune wahyu keprabon Eyang monggo kula dherekaken mapan wonten sandal namunan menika nyatane ngalawan bocah bagus kula Arya Wiruta tak sawang pirang-pirang dina iki mapan ana ing sindhuwene semono kowe ora jujur ora jinenggon mulungguh pun ibu Dursilawati malu susah nyawang kahananmu Uluk Wiruta sejati nyono lakon apa lagi matur marang ibu inggih Kanjeng Ibu Dursilawati nuhunipun Kang Putra Arya Wiruta menika namung badhe nyuwun dawuh saking Kanjeng Ibu dawuh perkara apa lagi matur nggih sejatosipun Kanjeng Ibu menika tresna lair batin dhateng Kang Putra Wiruta menapa boten kowe iki ngucap apa nggih mestine ibu tresna lair batin laman putraku yo jeneng sira katresnane wong tuwa wadon marang anak ora ana wekese nggih matur nuwun Ibu lamun tetelo Kanjeng Ibu Dursilawati tresna lair batin dhateng Kang Putra Wiruta kula namung badhe nyuwun dawuh rumiyin ingkang nyedani Kanjeng Rama Jaya Jatra menika sinten?
Sabanganira layu kumukut semrahno maratani Rupa anakku bocah bagus ora sandadak ngiling-iling lakone wong tuaku sugih boten kula kedah mangertos kuwi rupa putranipun Kanjeng Rama Jayajatra Dipating Sindhu menika ingkang ngedani Kanjeng Rama Jayajatra niku sinten iki yen wong tuamu gugur jroning pangagung Bratayuda Jaya binamun inggih menika kula sampun mangertos lamun Kanjeng Rama Jayajatra menika gugur jroning Bratayuda Jaya binamun ning sinten nak wonten ingkang nyedani upama kowe mangerteni sing mateni bapakmu kowe bakal ngopo wonten tetembungan utang loro saur loro utang pati saur pati itu wonten dawuh ora ana gunane kowe bakal maos atine ramamu Jayajatra sababipun awit sing nyedani bapakmu pamadyaning Pandhawa Sing Harjuna Sopo kapler kinatan Sopo kang maling ngis kumetot patuning ati Sopo tak mundar hande Pangapunten Kanjeng Ibu Dursilawati Arep ingkang putra Wirata sampun ngerti sampun mangertos sinten ingkang nyedani Kanjeng Rama Jayajatra kula nyuwun pamit tak golekane Janaka nggugu karo ibu waca mbok yo dinalar mbok yo dipikir ing atase bapakmu wae kalah Kakang Jayajatra wae gugur kematian ing Palagan kowe bocah bayi iki sore aja melu-melu perkara iki boten nyuwun pamit tak tugel gunde Janaka